ini sudah sudah lama ya, sejak ditemukan itu ya kan, untuk memperingati bukan itu dia buat adat keselamatan korapnya ini kan daharan kesukaan ini, misalnya awakanakan wujud ibun sekolibat gudeg masyarakat yang lain adalah ada pisang dalam babat dalan itu ada prosesi napak tilas mboten Pak, itu terkait dengan napak tilasnya tidak ada. Hanya sore kemarin kita ziarah di Pemda Cirebon, terus kemudian tadi kirap di tilas dalam lalu ing sasana upacara lan ing samangke badhe kaadanan upacara lumebete pusaka tumbak sapunika sampun ndungkap pancinipun upacara kirap pusaka ing upacara adat babad tumunten kawiwitan kanthi para pasarta upacara mapan wonten ing papan ingkang sampun cumawis pun padukan pengos lumebet dhateng sasana upacara padukan Gunung Dawa. Pamingkingipun padukan Gunung Dawa lumebet wonten ing sasana upacara padukan Kule Bener. Menika Bapak Ibu sagung para tenggas sedaya saking padukan Kule Bener sampun lumebet wonten ing sasana upacara dipun pandhik. Paringipun padukan Kule Bener ing samangke badhe lumebet pasarta seni lajeng tumuju wonten Balai Budaya. Utawi padukan Giring tumuju wonten ing sasana upacara